warunge dibuka ya ditoto sendok cangkire panas kabul-kabul nyamblang tenang wedang rondene batang remang-remang manis-manis pelayane sender ngapotro naksir ora bisa nggawa samane bakule gawe bingung atiku lirikane duadu jalari meriang awakku iki piye iki piye iki piye iki piye sender ngapotro sing dipikir kok ora rumangsa Kata cendok cangkire panas kabul-kabul nyamblang tenan wedang rondene batang remang-remang manis-manis pelayane sender ngapotro ngeser ora bisa nggawa samane bakule gawe bingung atiku lirikane duadu jalari meriang awakku iki piye iki piye iki piye ala iki piye sender ngapotro sing diaksir kok ora rumangsa samane bakule gawe bingung atiku liriane duh jalari meriang awakku iki piye iki piye iki piye iki piye sender ngapotro sing dipikir kok ora rumangsa Anjure ben. Yes. Samane bakule gawe bingung atiku lirikane duadu jalari meriang awakku iki piye iki piye iki piye ora piye sendelo ngopotro ngeser ora iso warunge dibuka empyak ditata cendok cangkire batang-batang rembang-rembang nyamblang tenan wedang rondene batang remang-remang manis-manis pelayane sendelo ngopotro ngeser ora iso digawa semane bakule gawe bingung atiku lirikane doh adoh jalari mriang awakku iki piye iki piye iki piye ra piye sendelo ngopotro ngeser ora iso digawa ora apa-apa kari ora apa-apa mlaku garep mlaku teko mlaku biasa napa to aja merto kene cedak kelep ki jane
kuwi gedawan gegeden bulu mata iki dadi kesuwen lem pelaku asline kok. Iki kepala sukune. Salam sih. Andes. Sini dong. Kowe rene. Aku mosok kono omongan dhewe. Wah, Iki Pak. Sampe rak milu ngomong. Des. Non. Akae diabani sempritane dunekake. Iya. Ayo toto. Muni tenan. Ayo wis. Muni tenan. Toto. Muni tenan. Piye? Sing dawa. Merongos Pak, merongos. Sing dawa. Ora iso dawa untune cendhek Pak. Jajal. Toto. Persis kaya peluit. Iku kok belek-benyek Pak. Belek. Diamput iki belek iki. Des. Apa? Iki dalam rangka apa, Des? Ora. Oh, nganu pernikahan ta, Bos? Iya, pernikahan. Pernikahan muga-muga ya diparingi sakinah mawaddah warahmah ya. Iya. Yo, aja kaya iki. Kepiye? Cintane model apa iku? Apa? Kepiye? Cintane kowe iki karo bojomu model wifi karo hotspot. Nek cedak nyambung, nek adoh pedhot. Alah. Kapedhot ya luweh kipas-kipas cari angin pacar lepas cari yang lain. Masuk. Ki acara apa mau? Acara apa kowe? Iya toh. Des. Ayo. Ayo. Kowe kono, aku kene. Ya. Wong kene tim brongos kono ora pas. Iya. Aku toh ya. Ora mandi. Piye iki? Nek ya ora mandi. Piye iki, Des? Apa? Acara nanti nganten. Pundi ngantene? Nggih, Mas. Kamera ada di sini, Kita lambaikan tangan, keluarkan giginya, Copot. menengo tak pimpine. Ayo, mbok kolok-koloke marepe rono kamerane kono kok. Alah, ayo untune ketok. Yo diwalik iki dilakoke wae. Wes. Ayo, marep-marene lek. Diwalik. Ayo, marep-marene. Ngomong kamerane kene kok. Men. Ayo. Kita tak tes lagene sing tuwa iki kok. Ayo gajale apa? Iki ada pindah mburi iki lho. Des. Pindah mburi iki lho, Doan. Apa? Pindah Pak? ngene. Ketul-ketul Lah ya, ayo wis kene pindah arep. Kuapan ra iso tuwa-tuwa iki. Dekat mau kaya. Ya. Lagune biasane apa, Bos? Ya. Ayo pro konco. Oh, wis tuwa ora usah utang-atung. Lah iya gajal. Ditesek. Tak tes ya. Ayo pro konco. Ngawaro ono. Ya. Ero kepiye lek? Angel tuwa ngene no. Des. Apa? Wong iki wis garek nganune. Aja dipepongor. Ayo. Saiki sapa dipimpin ngarep yuk marep rono kamerane kene kabeh kita lambaikan tangan ke kawan yo. Ndang ayo. Yuk. Apal? Ayo Bos. Ayo pro konco ngawaruhono rukune Islam ya iku 5 Sadada loro rukun kang siji bisa sira kawan ngaji kaping pindho
salat kaping telune bayar zakat ing pat poso ana ing wulan Ramadan ping 5 kaping 5 kaji lamun kuasa ayo prakanca ngaweruhana rukune Islam ya iku 5 sahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji kaping pindhone nglakoni salat kaping telune bayar zakat ora edan lho Des. Des. Weh, kowe iki kelolo denbal apa kowe? Kowe kelolo denbal apa? Ora iki kok mbah mrongos e. Jajal. Sik. Papat. Sik. Cepat tuntune lho. Ya aku cepat tuntune Cuk. Yalah. Jan kaya pemain tinju e. Sik Cuk, aku wegah kon ngresiki untumu kowe. Untumu nayeng e. Ah, bajigur. Lo kan ngat nonyi mak ora kok ngene. Ya iya Zafa. Jadi je. Wah, nek iki kuning-kuning tenan ora tau sikatan iki. Wedan ning kraket ning untu e. Nah, jangan Oh iya limki yo. Wis rodat wis, saiki marwana mlaku ya, Bos. Wis aneh jare. Mas semok wedang lek. Unduku raket. Ayo. Marwana. Lagune apa? Kita pemuda jadi. Ayo. Tato kabeh. Ayo wis ngono kuwapok kon mumet wong tua-tua e. Kita pemuda Islam Indonesia, ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga kita masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia, ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga kita masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia, ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga kita
kita masuk surga. Ngopo do pindah kene kabeh? Kapok bonyok we kapok. Des. Iki ora. Nang andani. Iki dadep Wirana do gombyar kabeh. Untungmu wis pindah. Pindah. Des, ayo mike digo. Semut saron wong tuwa e. Ora, ana saron siji ora. Jajal saron Muteng dhewe. Alah, wangkeme ngomong gitu. Ayo, Bos. Karang iki wis lagune wis pindho. Saiki ngarep rono. Ya, diubengke lagune. Ayo. Ya. Lagu-lagu ta, Bos? Ora. Yo. Iya to? Ora. Yo. Ora. Yo lagu yo. Lagu to. Oke ya. Oke, Ya, ya. aku ora kowe sing lagu ya. Karena ya. Oleh yuk. When and human go can bahasa Inggris. Kowe ke lanang. Bahasa Inggris. Ayo. Supitan mau. Kok supi tabiahmu. Selamat opo ora? Selamat. Ya ora gutili yo. Gutili. Wah, jok ora gutili yo. Gutil lato. Ya, yo sik. Wong tuwa griyayai. Rong sik. Yuk. Nganu to iki. Foto. Ayo. Cik Rok. Ya, lagu. Sepi rasane waktu mbiyen mucal dhewe langut terus eling kancane zaman semono ya Ora. ki wong tua kurang ajar ngono Ora. iki. Iya. Aku dan ya Allah ndek kanca. Aku request wae. Apa? Request rasa lunga. Setetu kok ngopo meneh. Prek aku wis cangkem kok dilotheki Remason barang. Wis. Brek. Dilotheki apa? Nyekel mic, Dek. Dilotheki apa? Iki lho, Des. Kena ge tambah bempermu kuwi, Des. Des. Dilotheki apa? Lotheki apa? Ora Remason kuwi, Des. Kowe isih nesu. Isih nesu ora? Kosek. Roti meneh. Kowe iki yo mau urung mangan po? Ya Allah untu. Ya Allah untu meneh. Des. Piye kuwi? Wes piye putih? Wes putih. Iki si juara nyanyi apa ora? Si juara nyanyi apa ora? Si juara nyanyi apa ora? Yo. Iki sing ulang tahun iki Andes sewu tahun gere. Zaman semono. Oh, alah. Kowe iki ora iya, ala katir-tir. Tir. Irungnya menari-nari. Des. Ora. Iki binatang tamu kok dipolo wae to? Bintang tamu binatang. Yo. Woi. Kere goreng. Yo. Yo jalan-jalan. Jo. Madep rono.
Apa wis ora kelingan sumpah janji mumpung marang aku sinang selintang rembulan jarine tresnamu mung kanggo aku wis nganti telung ketika nanging sliramu ora kirim warta bareng saiki wis teko kowe malah kandeng priya liya ora nyono ora ngira kowe madha taline asmara tresnamu kang tulus suci ramba jaga malam blenjani apa pancen wis nasibku kudu bisa han karo sliramu nadyan apa jroning ati nanging aku ra bisa ngoncati lilo atiku wis lilo ajan batin buka loro-loro nanging aku ragu marga atiku wis kebacut tresno ora nyana ora ngira kowe medhot taline asmara tresnaku kang tulus suci ramba jaga malah komplain jani apa pancen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu najan patra ning ati nanging aku ra bisa gondeli lila atiku wis lila nadyan batin ku keloro-loro nanging aku ra kuwowo merga atiku wis kebacut tresna iki lho kepesing jaremu ngomong karo aku ki Lep terus lep Iya Andes nanti. kepesing Wis mlebu. mlebu Oh alah. Des. Bebasane kembang ase dil bekas ana ning ati nanging dudu aku sing duweni ral wis cangkeme anak sing seru iya Wis cukup lalekno timbang ati
Makatir tir. Icik-icik. Makatir barang. Ya wis langsung ya. Dung tak. Ya tenan ya. Dung tak. Kepiye? Ayo kowe. Selak upile metu meneh iki. Iya. Ora gampang nampa. Malah dangdutan lek. Bob. Dudak tak kono. Malah saya cetok. Ora gampang. Ora kaya malah kaya ora malekol disentik. Lah iya. Ya. Yo. Dudak tak kono sih. Heeh. Dung tak. Ora gampang nampa lelakon iki. Aku wis nyoba ikhlas nanging nyobot tak lakoni nampa kasunyata ning tresno kowe sumanding wong liya Pengampuran dan aku yang tinggal ke seliramu nanging hatiku wis tutut duwemu kesintan sang tunggu apa bangunanmu muka kowe enggan lentok gantiku diturung lilo kowe nyanding wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa kebasane kembang mekar ana ing ati nanging dudu aku sing duweni wis cukup laleno timbang atimu lara merga rasa tresna ora iso dipaksa hatiku percaya yen kowe mesti bisa nglilakake aku sumanding wong liya ora gampang nampa lalakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging ngapa tak lakoni nampa kasunyata ning tresno kowe sumanding wong liya ngapuran dan aku yen ninggal ke sliramu nanging atiku wis tutut tuwekmu Gusti tansah krungu apa panyuwunanmu muga kowe enggal entuk katiku ati turung lila Tresno wis kependhemen dewane jaga nanging sliramu nggon ati tinggal ke prasane iki Tresno wis tumpuk gunung karo terus nanging sliramu ninggal ke janji megane tresno marang sliramu ayu tega panjang diancuk aku sing duweni wis cukup laleno timbang atimu lara merga rasa tresno ora iso dipaksa atiku percaya yen kowe mesti bisa nglaleke aku sumanding wong liya aku lan kowe tak tutu kepisake Tresno
Des. Nah, pripun? Kata-katane mau munine piye mau? Hah? Ora patek cetha soalé. Ora tenan. Ora krungu. Tresno ku wis kanggo sliramu wis mati ning ati ning sliramu ninggalke janji. Kowe merono lunga tinggal pamit ratamu pamit pisan. Pancen jancuk aneh, aku yang ngono. Lah piye? Kata-kata Ora, piye? Mas Yen. Piye? Jebulane nek wong rongos yo pinter, Jo. Apa? Yuk, dumateng para pamirsa sedayanipun nugi monggo lanjutaken lanjutanipun dados monggo dikasihipun tumpang-tumpang berikutnya tentunya dikasih tumpang hadirnya. Yuk, bersama teman kita semuanya dikasih tumpang berikutnya asal le. Yuk, semoga cekidot. Ayo. Ala Kadir. Opo gladir tok Aku, Des, aku kabotan tak copot ya. Tan lekong tak jak liya hoko tan sukun sauke saukahun nahola ang singsong sona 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 wis Arep rono. Des, Pak Brono rasa gagu. Biji cangkop beta uwa uwe tahu tempe ora enak turut dewe ra kepenak ang singsong sona ang singsong sona ang singsong sona ang singsong Sona. Oh, lambene ana bulu-bulune to. Tanyo tong tali-tali mongso tuan minta kerjanya jahe jakong esek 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 Masa guna semangat wis tuwa e. Esek-esek kok semangat tenan nih. Esek Pak Monol. Pak Monol megal Pak Monol pancen wis tuwa Pak Monol megal Pak Monol pancen wis tuwa mulane para pamirsa ampun ngantos sami kelo mulane para pamirsa ampun ngantos sami kelo Pak Monol dadi kesenian nyiarake agama Islam. Pak Monol duwe kesenian nyiarake agama Islam. Mulane para pamirsa duwe becik padha endinga. Mulane para pamirsa luwe becik padha ulama. Mula para pamresa sampun ngantos samilena. Mula para pamresa sampun ngantos samilena. Anggenipun nindakaken rukun Islam ingkang lima. Anggenipun nindakaken rukun Islam ingkang lima. Rukun Islam ingkang lima iku kang luwih utama. Rukun Islam ingkang lima kang luwih utama. Sahadat salat zakat poso kaji lamun puasa. Sahadat salat
Pak Monol pancen wis tuwa mulane para pamirsa ampun ngantos sami gelo mulane para pamirsa ampun ngantos sami gelo Entek oke. salto des salto jajalan Slompret kempul ngungkung Gandang rial katipung kimbal Bonang loro salendro slompret belok Jaran kepang nyongklang meraing idul Macan mangap megap Hujan kantong kalian riok Wis nyoto kageman reok pranyoto Dadi gumbira tawang mangu kutone Gunung Lawu kebegan pariwisata Mudi kasesandya gawe kadang ngomba tumaka grojogan sewu jejel riya tanpa kelumaku awe jinawe karo mesem guyu camping tawang mangu indah mas aja di poyoki mas aja di poroi jaluk di esemi tinggal aku kudu ngerti cara aja ditinggal kadipaten ketimur Iku keri ing jaman mbok yo sing eling bab apa iku budaya pancen bener kandamu Krapya watak gading kabeh ya rasa swaranipun lir om yae samudra rop enjing bidal gumuruh bende peri kong guru gongso binarunging grapya watak gading kabeh ya rasa swaranipun lir ombyaing samudra rop kata rupa budal lewatya gumuruh gumregang kirang-kirang juga tandang cumangka gagah gumrega liru berenang wasamekta siyaga makarya hangangkat keresaning praja murih Kartoharjo Kota rupa budal lewat yo gumuruh rumegang kirang-kirang juga tandang cumangka gagah gumbrega liru purana wasamekta siyaga Yoma karya hangangkat karesaning praja murih Kartoharjo
Selamat ulang tahun kami ucapkan. Selamat panjang umur kita kan doakan. Selamat sejahtera, sehat sentosa. Selamat panjang umur dan bahagia. Yo wae, yo wae, yo wae, yo wae, yo wae alakat, yo wae alakat, yo wae, yo wae, yo wae, yo wae. Karepmu Des, ayo wae, yo wae. Des, tandani. Aku kesok gawe guyu wong ning aku weruh kowe kok mah guyu lho. Nyanyi lep, yo. Panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya serta mulia, serta mulia, serta mulia. Tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya. Sekarang juga, sekarang juga. Tiup lilinnya. Oh, tiup. Potong. Oh, Dewi. Tenang. Tenang. Sing ulang tahun sapa jane to? Lep. Iki kok ndelalah ngantene pas ulang tahun. Wis, iki mau sing do kesurupane meng acting. Nah, ngono ya. Heeh, karo jepake roti ngono to. Pesone ndi pesone? Pesone iki ana Des, ana roti ulang tahun iki lho. Mas nganten men disuapin karo Mbak nganten. Mas nganten iki lho sing ulang tahun. Iya. Oh alah iki sing ulang tahun ngantene. Ya wis ngantenan ulang tahun, mengko mesti juk. Heeh. Ya apa Lep? Membentuk. Happy birthday to you. Sing ulang tahun. Happy birthday to you. Happy birthday. Oh, lagoni ulang tahun. Oh, ulang tahun. Lagoni potong kue. Ayo, Mat. Potong kue. Potong lehernya. Lehernya apa? Oh, Potong manuknya. Potong manuknya sekarang. Potong kuenya sekarang juga. Potong kuenya sekarang juga. Sekarang semono kuwi kok. Juga sekarang juga. Kuwi doyan roti Lep. Doyane wadahe kuwi. Yo, ki anune. Andes doyane wadahe Andes. Iya didongake sik le ulang tahun Des nganteni mau. Sapa sing mau? Iya sing mau wis ndongake nganten saiki ndongake le umure. Muga-muga tambah rezekine sehat selalu. Amin. Ya karangke wis waktune karang dhewek ngono yo. Iya. Pancine kula tak jilitan njuk sampun. Diwaca Des, tulisannya diwaca Des. Nah. EBD. Wis salah angel wis. EBD to you. The motret apa? Wis moncrot The suamiku. Wedian suamiku. I love you. Guntur. Oke. Buat gua, pacar gua dan temen gua I love you. Telek. Ya, saiki aku ya. Ayo. Ora ngono.
seneng aku nek dile. Apa? Iya. Wis kira koprol ora? Yuk. Oh. Sego. Sikro nayaka angayai karya bakaryaning praja kumregut sengkut cancut tali wanda manunggal setya dambya tinana sri swarane gumuro katon rebut nyarsa ngestu padha rawuhnya sang nata sajuru-juru ngayahi karya sikro nayaka ngayahi karya bakaryaning praja kumregut sengkut cancut tali wanda manunggal setya dambya tinana sri swarane gumuro katon ngebut ngarsa ngestu padha rawuhnya sang nata sajuru-juru ngayahi karya sikro nayaka ngayahi karya pakaryaning praja kumregut sengkut cancut tali wanda manunggal setya dambya tinana sri swarane gumuro katon rebut nyarsa ngestu padha rawuhnya sang nata sajuru-juru ngayahi karya sikro nayaka ngayahi karya pakaryaning praja kumregut sengkut cancut tali wanda manunggal setya dambya tinana sri swarane gumuro katon rebut ngarsa ngestu padha rawuhnya sang nata sajuru-juru ngayahi karya sikro nayaka ngayahi karya pakaryaning praja kumregut sengkut cancut tali wanda manunggal setya dambya tinana sri swarane gumuro katon rebut ngarsa ngestu padha rawuhnya sang nata sajuru-juru ngayahi karya sikro nayaka ngayahi karya pakaryaning praja kumregut sengkut cancut tali wanda manunggal setya dambya tinana sri swarane gumuro tansah ngestu ngarsa ngestu padha rawuhnya sang nata sajuru-juru ngayahi karya Kakang, aku ameh salto kakang. Sikro nayaka ngayahi karya pakaryaning praja kumregut sengkut cancut tali wanda manunggal setya dambya tinana sri swarane gumuro ngestu ngarsa ngestu padha rawuhnya sang nata sajuru-juru ngayahi karya sikro nayaka ngayahi karya pakaryaning praja kumregut sengkut cancut tali wanda manunggal setya
Dempia-dempia tinanasri suarane kumuro katon rebutnya rasa ngestu padha rawuhnya sang nata sajuro-juro ngayahi karya enteng bidal kumuro Tambalan jadah, Des. Sembret. Mawek jajal dili. Koper. Wis ya. Arang gegojekan ya wis. Ulang tahun ya wis. Iya. Dongake ya wis. Alus ya. Alhamdulillah lah 10.000 kene. Anu mak idol mau ya. Ya. Kok saldo 10.000. Bodol. Iyalah anake lek rute ngono-ngono. ora kuwi maksude titip kon nukokke sosis ning ngarep lho kuwi lho Des Aku Ora tekor ngowahi. pindho e. Dolanange bodol kon nuka eneh 15.000. ya sedekah Nggih, nyuwun pangapunten Beh oleh atur kula mboten penak ning atine panjenengan. Lan ugi kelakuane kula sing kaya kethek. Nah, nyuwun pangapunten. Oke, baik. Saya akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tentunya masih ada bab berikutnya ya semoga. Salto ping 10 meneh. Salto sik. Yo, 1, 2, 3, yo. 10 wes Wis arep mlebu. Yo, 1. 10 Sik, yo iso apa ora, Des? Yo iso apa ora, Des? Jibukaten kula kebebasan modolan